saning busana sono sinamung langene lopo. Estu masih lestantun lampahing budu jiran tur-tutur katul tetilut-tulat murih labding paradya. Winur situng upama paling wis praja ing jaman Purwa pinardi tameng loto manggil kakuasane Gupita panggeng pralambat. Matumpa-tumpa panggung sang Murwengkata. Nenggih tawau dumadining wayang Purwa. Sirep Data pita nenggih kocapu kang pantes kinarya purwaning carita. Boyariya kang kaekwadi Dasa Purwa. Tembunge kawilangan sawijadi marang linuwih dasa wilangan 10. Purwa araning wiwitan senajan ngupaya 1000 praja datanantuk sedasa. Satus biya kepareng ngaturaken kalih sajuga kang pantes kinarya Purwa kandha murcita ing kawi. Nenggih gumelaring pepanggihan agung ing Kraton Ngamarta. Ya negara Ngendraprasta enten kang mestani Batana Kawarsa. Ya Kraton Merentani. Senajan to datan sepintena tebaning wewengkon Ewasa wis kaluka dumugi jauhing rangkah. Marmane negara kinarya panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemaripah Tata Karta Raharja. Panjangaraning do kunjungi koraning dur pumuta sinengkana spira dawaning kraton. Tuwin dhuring negari. Boyaliya kejaba do kuncane duri bawane dawa jajane. Luhur kawibawani. Pasir pawukir pasir kekawining samudra kiraning arga kacandra patang ragiting wewengkon. Kepareng mengkeraken wana ngiringaken benawi ngananaken pategalan sopa sabinan ngayunaken Bandaran Agung. Senajan kathah titahing jawata kang stungging pertiwi. Kapiting samudra ya kasungan marang aku surupaning praja datan wenten kang padha Kraton Ngamarta. Kabukti kathah para kawula kang samya sumungkem anggana raras. Ing ajeng kacarita negara Ketengaloh jinawi loh terus kang sarwa tinandur dadi. Mapan sikti ketupan warih apa kang cilancepaken bisa tu ijo ruyu-ruyu. Awit jangka kaprigawe para kawula mung tetanen Iwasana bisa nyembuh widadaning para kawula sak wewengkon. Datan mokal kawula Ngendraprasta gesang ayem-ayem tata titi lan tentrem. Tembung jinawi mulah kang sarwa tinuku. Candring gemah kathah para kawula kang sami sambung dagang layar marang para kawula manca negara. Anglor-solor datan wenten kendhati entuk kadulu pindha ilining tirta wiwit sanga nyamating Dandaka. Tumuking samudra yekti datan wenten pedhoti. Iwasana tebih marang laku Durjana. Cinaketna marang rasa karayon. Candring ripa kathah para kawula kang sami dedongko wenten kukuban Kraton Ngamarta. Serajan papan kang liar dinukaton rupak merga saka kathahing para kawula alit. Yen kadulu kawis tetep jejel yuyolan. Adu cuki tepung taritis bebasane serajan papan kang liar dinukaton rupak merga saka kathahing para kawula alit. Iwasana datan wenten para kawula kang alok kecingrangan nggene rupadi pangupa jiwa.
Senajan tono tumuli antuk pituning nata temah mulya jati-jati temah minulya. Datan mukal Narendra ing Indra Prasta Skaloka. Narendra kang darpi watak berbudi bawa laksana. Lan uga datan wenten para kawula kang samya tumindak cecengilan pasulayan. Antut runtut rukun ngangkat tata katentemaning wewengkon. Datan mukal kathah satruning negara kang saya mundur gelanggang colong playu ajrih marang kekuataning para kawula dasi. Kathah para kawula sanga manca negara kang samya ndherek gesang ing wewengkon kraton Indra Prasta kang nduk Purwakani. Sudra Papa Ngulandara iwa semana bisa waliya jati-jati temah minulya. Bebasan nandur debok selaka pupus cindyawa kencana. Tata kathah para kawula kang sami nguraja kaya kuda mendha. Ayam kambanganan sak pinunggalane datan wenten kang nancang tuwin kinandhang. Raina samyaga dhateng pangunan wanci dan wangsul dhateng papanira dewi-dewi. Kadulu kawistara ngenya swang-swangan. Kondhang ing kraton Kinarya gawat kaliwat-liwat. Wingit kepati-pati. Satu mara satu mati jalma mara keplayu. Senajan toko kila miber ngungkuli kraton Indra Prasta tolak Kamidara. Njungkel kapisan luntak ludira temah sirna margalayu. Senajan lakoni mendung piniak bal pangemper kepraban marang daya panguwasaning kraton. Mandira kang tebih samya tumiyung kang celak samya mangluh. Kathah para ratu Maharatu raja Maraja kang nukul tanpa ginabaging Pancakara Wasmana saben antara warsa. Ngaturaken puturing kata peni-peni raja, peni guru bakal guru dadi. Tata gelar asok pisungsun nanging menggahing batos. Yekti kayudun marang poyaning kautaman. Jer sapa tambu sapa sak nyatane kraton Ngamarta iku dedangganing para satriya Pandhawa. Kapunggih semanten merupakaning praja nenggih sinten to dasa namane Sri Naranata. Dasa ilangan 10 nama werni kasih iku datan mukal yen to ratu jejuluk. Yen Jawata wisik yen pendhita peparat. Yen satriya kekasih yen titah lumrah jeneng. Sang nata jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Darmajaka. Sang Dwija Kangka. Tatkala semana nuju Risajuga wus keperang lenggah. Ing majaning Stinggil Binaturata. Dampar kencana tritis kencaratna pating galbyar pating clorot. Yen kacandra pusare Sri Naranata senajan ta padha dene ratu prabeda marang ratu-ratu Mancanagara. Busana kang sarwa prasaja iwasa ngono datan angirangi marang kaluhurane Sri Naranata. Kirun saking katebian Tanyayah Jawata Ngejawantah Pindha Sang Hyang Darma ngadharganing ning pindha Jaladri mengkraken Prabdi badhe srimpi mbanceti pemitan Jaka paloro-loro kang samya ngampil upataning pisowanan banyak dangar dawalika lan badak kendi kencana kacung mas.
tatkala semanten kathah para kadang mitra paruju kanggo keparengabiyantara. Iwa semua datan wenten keparengayun. Kejawinging rayi Pamadya Pandhawa. Satriya madu kara kekasih Raden Arjuna Raden Janaka. Iya Bambang Permadi. Satringing bagus warnane muda dasane rengga marang busana. Datan mukal minangka dadi kidunganing para wanita kondhanging para satriya. Maraswan kang raka kawit tumungkul netra kanjeng Bantala suku Jaja teken janggut ngapuran Cangastani. Kocaping ing jaket peranging raka kadang uragil kembar kemanikan ing lenggah ing kasatriyan Sawojajar tuwin Bumi Talun kekasih Raden Negara den Raden Sadiyu. Tatkala sepuluh kanggus kepareng lenggah jajar marang Sri Narata Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna kanggus kepareng tedhak Wentes tinggil Binaturata uninga keng raka rawuh sigra gupuh nggih ngacarani wis kepareng lenggah jajar wonten madyan tinggil Binaturata. Natandrawati mengkeraken satriya panenggahing Pandhawa ing lenggah ing kasadran Jodipati kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena. Datan kantun Sentara Ndrawati kadang taruna Prabu Sri Bathara Kresna kasih Raden Setyaki Raden Singomulang Jaya Tambak Yudha Yuri Sang Bima Kunting. Niki kocapa kang wis kepareng ngatur pasebaning para wadyabala. Sang Nindya mantri moko pangarsa patih ing kraton Indraprastha Patih Andakawana. Nenggih genti kang winursita nantu kang pinuju warsawan. Tatkala semana Sang Nata kepareng medhar sabda. Kangge pertanda songsong dilap pusaka kraton Indraprastha kabriyung mijil sang tenging kedaton. Dewa Semana bisa marakaken hara ing paseban Jaba. Candhani pindha negara kebon paramuka parang pamuk jajari mengsah sanga manca negari. Kawistro umyang gumul swarani. Mangkru cipta renggani kang dening kasulati kanca jajari kanca maju kanca kasek. Kanca dari sak
kaliyan ingkang sasangka sangku menyar marengkur ruming puri mangkin tanpa sireng halping kang maslir muruping langit tekian sarwa manik sinawu saat sekar kang sinuci sang Narapati Risang nata Puntadewa Narendra Gung Binathara Ngiwang Sukmana kang ninwihung bawana langgeng sinunggi datan awrat Kakang Pati Andaka ana wiyadati kecut rasaning pamikir jeneng sring sun timbali maju ana ngarsaning sun Kakang Patih Andaka wana kula nundhat katamitan kali sabda dinten Kanjeng Dewaji muntah dadi ngabdi patihan sadèrèngipun ngabdi nampi dawuh timbalan dalem mestripun wonten jawi gadhahi kuwat sing kumarasan mbok bilih kepareng kula ngibarataken pindha kambengan salombu tinanjering alun-alun katempuh sami rukmeja tumiti acara awur maras iwas manten sak samanipun nampi dawuh timbalan paduka padang trawangan raos ing manah pindha tiyang mlampah ing mangsa panglong kepapak obor sewu kejawi saking menika kepareng abdi ngaturaken sungguhing pabekti wi kunjuk sandhap padha mawan tuan tudena yuyuh tak tampa kejaba sanga iku marmane jeneng Puraduh ingsun caketake caket ingsun wraket lagi daya-daya jeneng ingsun kepengin mundhut terangan paran pawartane para kawula kang cumandha ing wewengkon kraton Bathara Kawarsa
Mbok menawa ana saring para kawula kang kumani bladak milang sipat mirung kampuh jinggo ndandatan Pratu becik matur kanthi wijang stala. Mengkono Kakang Andakawana jagat dewa Bathara. Menawi Kanjeng Diwaji kepareng dangu dhateng ngabdi ngapunten sedaya para kawula saengga ngabdi mboten wonten para kawula ingkang ngliriwaken dawuh. Sedaya para kawula ketingal manunggalaken rasa cipta karsa saha karya mracihnani negari Paduka salebetipun swasana katentreman menika kathah. Sami ngaturaken bekti minggah glondhong pengareng-areng kunjuk ngarsa Paduka Kanjeng Diwaji Dainoto. Ngiwang sukmana kang linuwih baun langgeng sinunggi datan awrat. Kacena para kawaning sun kena kinaya ngembat watang aputu ngejung kumbulur boyo prayogana jering sira ngabiyantara. Kula ngestuaken dawuh timbahan Paduka Kanjeng Diwaji. Pepundhe kuring madya padha jimat kuring ing asipatitah Koko Prabu. Sasampunipun prayogi lenggah kepareng ngrai ngaturaken pambagya panakrami susungping pabekti kunjuk sandhap padha Koko Prabu Bathara Kasna. Ngiwang sukmana kang linuwih bauna langgeng sinunggi datan awrat mun katedha kalengga murda Yayi. Sih panakrami Paduka ing rumentah dhateng pun Kakang nampi pangayoming jawata sapa pamujipun sedherek para kadang. Winantu Rarja praptanipun Kakang kejawi saking menika Paduka atur sungkem dhateng tiyang sepuh. Nun kapethaken wonten jojo kendel sami-sami Yayi. Kula nun matur kaluhuran mugi kepareng kapragihaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu. Kados sampun boten kirang prayogi Yayi. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna, Dimas kembar sartane Dimas Werkudara Jombajung ngilangi marang tata trapsira gagiatur sungkem. Marang kadangira sepuh ing katemben rawuh Yayi. Kula ngestuaken dawuh timbahan Paduka Koko Prabu. Sesembahan kuring Ndrawati Koko Prabu Bathara Kasna. Tingeng Rayidana wikara ngaturaken sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap padha mawan tuan. Adalah. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna pun Kakang Tampa pangestune kabeh para kadang winantu Rarja praptanipun Kakang jenis sungkem marang pun Kakang. Pudya pangastawa gendi tampanana Yayi. Kula ngacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka. Mugi dados jimat paripih sekadarmanipun Koko Prabu Dimas Arjuna iya. Kula ngaturaken pabekti Koko Prabu, Kadangipun Kakang Dimas kembar kemanikan pun Kakang Tampa. Pudya pangastawa tumuli tampanana bocah saklor Yayi. Kula katadung tan kalih kula kapundi mugi dados cahya sekadarmanipun Koko Prabu Dimas Nekula lan Dimas Sedewa mengkono. Kresna kakangku sembahku tampanana Dimas Werkudara pun Kakang Tampa Yayi. Pangestunipun Kakang gage tampanana. Iya tak cadung tan loro. Tak pundi ana mustaka muga dadi jimat paripih sikadarmane. Kresna kakangku Dimas Bratasena iya. Kejawi saking menika Yayi. Tatkala semanten kaget kadaya kawekasan saksunipun pun Kakang nampi niwala ing sampun dipun aturaken abdi gandhek sekembaran. Mboten badhe tambuh isining niwala wekdal sakmangipun Kakang kedah saged kempal dhateng para kadang kula Pandhawa. Daya mangertos purwa Madyusana gandheng wekdal sakmangke kula tingali sampun pepak andhir sedaya para kadang inggihipun para sentana. Upami sampun kepareng tinarbuka tumuli kababarana menapa penging menika dados gadining pepanggihan tumuli ngrawuhaken pun Kakang ing Ndrawati Yayi. Duh Koko Prabu sesembahan kula estunipun. Sampun sak mentawis ari sedaya para kadang Paduka Pandhawa nampi cobining jawata ing langkung ageng. Nandhang pepeteng karana
Kang putra prunan ihipun yoga kula Abimanyu kendran saking wewengkon. Murcanipun anak kula Abimanyu kados dene dipun sendal mayang kaliyan Jawata Kaka Prabu. Ilang lep tanpa katandha ing mongko tanpa wenten bethek. Andha ing semendhe banon ing jugruk. Sampun boten kirang-kirang sedherek kadang budidaya amrih pinanggih dhateng keng putra iwes manten kados sampun pantok puntun ing tekad wekdal samangke para kadang paduka Pandhawa dring saged nampi dedamar mila saking menika duh Kaka Prabu jerih namung sajuga paduka minangka dados paranpara ingkang rayi para Pandhawa tumuli badhe pasrah pejah gesang dhateng paduka Kaka Prabu borong anggen paduka paring dedamar dhateng para kadang mekaten Kaka Prabu dung leng-leng ramyan ingkang driya lirwang candra katawengan sumuing tiasa kang katuridan limbut kapiyataning rucit rem-rem driya manawung kekunging iwang wisesa tanono kang kuciwa raras katon rumedeng ing akasa Kresna kakangku apa yayi sawise puntu aji kakangku kandha kaya mengkono gage kuwi medhar sabda sing baku para adi-adimu sawentara ari nandhang pepeteng kek mongko wong semene kae sing ditunggu-tunggu ya mung siji Kresna kakangku bakal dicandhi dawuh iya adimu Pandhawa wektu kalunggan iki nampa cobaning dewa nandhang pepeteng Kresna kakangku sing wis kaluka dadi panemi dedamar kudu pinter gawe pepadang isih seneng duwe jeneng Kresna apa ora lah karepe Dimas yen pancen sing tanjeke Kresna kres kuwi landhep wening kanthi landheping pikir bebarengan marang weninging cipta Kresna kudu pinter mbabar dedamar gawe pepadang ning ta iki mengko Kresna kok ora pinter gawe pepadang ganti jeneng wae rasah nganggo jeneng Kresna Mbah Sura ngono apa piye Sura ki tegese kepiye iki Mas Sura kireng peteng ora iso gawe padanging wong liya bisa kelakon malah metengi wong ora tenan to senengane oncek-oncek jenenging wong ning jane kurang tipis lan ing kono kaya dinyendu marang pawongan sing duwe kekasih Sura
Sura kuwi pancen candrane ireng Yayi, nanging wateke ora kaya mengkono. Senajan to candrane ireng nanging tanjeging Sura kuwi tajem. Kukuh bakuh madhep mantep tan bisa mingkuh marang saliring pakewuh kuwi Sura. Wani ning nganggo wewaton. Ora kok gawene ngetengi wong. Oh iya. Wis gage kuwi medhar sabda. Sing pokok sing tak anti-anti Kresna kudu pinter gawe padhang marang adimu Pandu. Iya wis mengko aku tak matur dhewe. Yayi. Nyadung dawuh Koko Prabu. Kados Tirata Braja nggih jajanipun pun Kakang saksamunipun kula nampi pengendhikanipun Yayi Puntadewa bilih prunan kula Abimanyu kendran saking Kemban. Upami kepareng pun Kakang badhe mangertos sampun pinten ari prunan kula murca sik Yayi menawi mboten lepat sampun wonten sabta ari kalenggan menika Koko Prabu ladan. Namung kemawon bab kendranipun Abimanyu menika ingkang cetha nandhang Sungkawa malah Dimas Werkudara piyambak. Dimas Arjuna ing minangka dados tiyang sepuhipun malah mboten sanget anggenipun nandhang Sungkawa. Nanging mbok bilih lantaran saking ageng katresnanipun Dimas Werkudara dhateng Abimanyu. Mekaten Koko Prabu. Apa ngono Yayi? Yo, ora tedhe ngaling-aling. Katresnanku karo Abimanyu mbok menawa malah luwih tinimbang anakku Dewi Gatot Antarja lan Antasena. Ana larane ana ngelu mulese anakku telu bisa kelakon aku ora iso ngrasakake. Nanging yen to ana larane Abimanyu ana binguing pikir Werkudara melu ngrasakake. Mergo pancen katresnanku marang Abimanyu wis manjing ana ngati sanubari. Rak ngono. Mila saking menika Koko Prabu ingkang rayi namung derek pasrah. Lajeng wonten pundi cumandhakipun ingkang putra awit upamita menika mangkih Abimanyu mboten tumuli wangsul wonten kasatriyan inging nandhang kacintrakan malah kadang kula piyambak Kang Mas Werkudara. Dalah mengkono. Yes, pamadiwa kabeh mau bisa nampa kanthi lamba, aja nganti duwe pangrasa sing werna-werna. Katresnane Werkudara ya pancen tulus sangka ati sanubarine kakangmu ning tak jaluk Dimas Janaka ya aja duwe rasa cubriya prasangka sing ora bener. Apa maneh kok nganti duwe rasa sujana mbok menawa Werkudara kuwi duwe sambung katresnan karo garwamu Sembadra aja nganti. Dosa menapa ing kula sandhang upamiyata kula ngantos gadah pandhakwa mengkaten. Dhateng kadang kula sepuh Kang Mas Werkudara. Malah saking bombonging manah kula ngaturaken genging panuwun tanpa upami. Dene semanten agengipun katresnanipun Kang Mas Werkudara dhateng anak kula pun Abimanyu, Koko Prabu. Yen katresnanku marang Abimanyu kok nganti ki mengko jlamprong duwe panyaprabawa sing ora-ora malah tak idak-idak dhewe. Kang Mas mboten. Aja pisan-pisan karo Werkudara dipandhakwa dipanyak apa meneh sujana yen aku tau sambung rasa karo bojomu Sembadra. Aku wis ora iso apa-apa. Mboten. Mila wekdal sak mangke kula sumanggihaken Koko Prabu anggen paduka badhe paring dedamar dhateng ingkang rayi paduka para Pandhawa. Yayi, estrinipun dereng kemawon pun Kakang munjuk atur. Kedadosan menika yen saged kula aturaken kados diri suduk gunting tatu kalih.
Para Pandhawa nampi coba ing Jawata karena prunan kula Abimanyu kendran saking ngembanan. Nanging mugi kauning ngono Yayi. Dwarawati ugi nampi coba ing Jawata. Amargi Kang putra anak kula Samba ugi oncat saking ngembanan. Aduh. Lelampan menapa Koko Prabu kok lajeng sedaya para kadang lan paduka Koko Prabu malah nampi cobi ingkang mekaten. Kula piyambak radi tuwuh raswitaken. Nanging Usmanten ugi kauning ngono. Saderengipun pun kakang pepanggihan kalian para kadang menika wau sampun kepareng niti priksa dhateng dawuhipun Kaca Paesan. Iwas semanten Kaca Paesan dereng saged dawuh kanthi cetha namung ing mriku wonten gegambaran. Teja Gurnita ingin cumondhok wonten madyaning wana Minangsraya Yayi. Yen pancen lantip panggrejane Kresna kakangku. Ana sasmita kaya mengkono duwe teges sing kepiye bisa kelakon para Pandhawa lan pun kakang bisa napa dedamar. Sangka pangsing Gusti kang akarya jagat nanging ora ana alane banjur padha merpeki wewengkon alas Minangsraya Yayi. Wah, yen mengkono untu aji kakangku aja nganti kesuwen siaga tata-tata mbok menawa iki minangka dadi lantaran awake dhewe mlebu alas Minangsraya banjur ing kono antuk pebatang saka Jawata. Aduh. Menawi tetelih makaten kula sumanggaken Koko Prabu sedaya para kadang amrih saged mangertos wonten pundi cumandhaipun yoga kula pun Abimanyu Koko Prabu Yayi Prabu Puntadewa kasinggihan. Kresna sinayeng gelung mangruping cakra kumitri mijil saking asta Dewi kramane lesa gunung pitung gunung ngeling ana tatkulaning gunung Pancatyana deng Panggiyet kumangkono kocap putri ngantos paripurna nggih Nabdu. Nata Ndarawati dalah Kang Rai Nata Ngendra Prasta. Sumrambah Prakadang Pandhawa. Ing kono kaya dene napa cobaning Jawata katitik kekalih Narendra. Kaya dilegedring nala Tripandrat ya kepareng ngandika Triwilang Tripandrat pangandikan tigang klimadatan kawedarati. Kocap kesaru geger njaba piyak ngarep pangke muri kocap ing panjing ing kraton Ngendra Prasta. Sapa tambuh sapa riku warnane ros nujung Ngastina Sang Tapa Begawan Dura kang Prabu.
ingkang wis piturum kasiring samirana amrit kungas gandaning sekar gaduh babar kegondo kang arum boten badhe kesamar menika kados paman Durna ing sampun kepareng rawuh penemban saksampunipun prayogi lenggah ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami sungsungkeming pabekti mikunjuk sandha pepodo kala kaca gondhok plekuduk manyar-manyar Srikur dina agama naga plengono ali luka swalu gembol swalu gembol iki anak Prabu nun katampi katipi ngawaduk atur pambagya dhateng pun bapa nampi pamujinipun anak Prabu lan sedaya para anak-anak kula Pandhawa Winanturarja paduk atur sungkem dhateng kula nun kapeteraken wonten jaja kendela sami-sami nggih pun matur kaluhuran mugi kepareng kapragiaken lenggah langkung rumiyin. Nun kasinggihan. Wah, Durna bapakku rawuh. Werkudara. Sembahku tampan ngono. Ya. Tak tampa kali bungah. Pudya kang astawa. Tampan ngono ya, Wer. Ya tak cadung tangan loro muga dadi jiwat pariping. Mengiki kok ketok le mencorong cahyamu. Baradol wedhus ketara. Wis ora nging. Oh ya syukur rasa werna-werna dadi satriya kuwi wis siji mligi ngabdi karo negara rasa werna-werna. Yo. Wis paring pengendikan non duwe perlu apa rawuh ana Ngamarta. Oh iya, mengko dhisik. Penemban daya-daya ing putra badhe cumadung dawuh. Paduka rawuh tanpa taliwara upamiyata sadèrèngipun paduka rawuh atur ning kula kinten kula papak kula sak jawining kitha. Tumuli sedaya para putra ngangluaken jangga nilingaken karna mundi dawuh paduka penemban. Ora ngeten. Kula niku jane rencana niku lak teng Darawati mboten ten mriki. Iya. Ajeng ketemu kali anak kula Bathara Kresna niku tekan Darawati niku dadi kratone kok suwung peteng dedet leliweran. Iya. Mung klitah-klitih para abdi. Saweneh para abdi kandha kalih kula wau boncengan kalih adine ngidul Mbah ngoten. Lah kula duwe panyakra bawa nggih ta ten rasa genah kumpul kalih adine Pandhawa. Mila kula terus mriki anak Prabu. Lah niki kok mboten wonten lenggahipun anak Prabu Bathara Kresna. Iya. Waleh-waleh menapa panjenengan dalem menika Koko Prabu mboten kepareng lenggah dhateng Stinggil Binaturata. Lah menggah kersanipun Paman Durna badhe pinanggih Koko Prabu. Arek ngaten janipun niku ya mung arep gentenan ngoten lho. Merga sing jenenge Ratu Darawati kali Pendhita Durna niku wis kaya dene kakak beradik. Sapa sing sela, sapa sing duwe Durna ya Kresna, Kresna ya Durna ten niku tekmu. Gandeng rika nggih cok ngurusi kula ya hidup ora apa-apa. Dadi nek sing jenenge Darawati kalih Sukalima niku pun jan wis tembayatan ketriyen. Ya eleke iki sing payu kono aku. Kula mboten komersil. Lah menggah kersanipun badhe ngampil kaca paisan. Ngestina niku wektu niki ra peteng dedet liweran merga pancen kena coba saka Gusti
Napa putu kula Saraja Kusuma niku rak lunga tanpa pamit kalih sapa-sapa. Ngoten. Ngantos bingung Kang Raka anak Prabu Duryudana. Le do goleki ora. Bocah apike kok ngono malah ilang. Lae pangrasa ora ana sing bisa paring dedamar wonten pundi cumodipun putu kula kejaba mung anak Prabu Bathara Kresna. Hal mula kula terus mriki niki wau boncengan kalih Satama ning didukke tendalan. Bane Borot. Dados Saraja Kusuma wekdal sak mangke murca saking ngembanan. Nggih. Ten niku. Mila saking menika nggih mbok bilih paduka mangertos wonten pundi lenggahipun Kang Raka kula badhe pinanggih. Kula nyuwun senjata pitulung nggih. Senajan Koko Prabu mboten wonten lenggah nanging menika kadangipun wonten sinten? Dimas Setyaki. Lho. Lah kok dadi supire neng kene kok juragane ora ana. Kula piyambak mboten pana penemban. Dimas nyadung dawuh Koko Prabu. Iki penemban Dura bakal pinanggih marang Koko Prabu. Mbok menawa Dimas kena dienggo sulih. Mula wektu kalunggan iki prayoga jeneng sira kang munjuk atur yen ngaten kepareng badhe kula panggih penemban Dura wis mangsa budaya. Setyaki tinunggul gadanira prangone saya katon nirang tumandang wirang tumandang Setyaki katon majajarana ing kula ngaturaken pangabekti penemban. Aduh. Ya. Kowe atur sungkem karo aku. Iya, tak tem. Aduh, ger. Dadi kowe kok dadi saiki Malik tenang Malik Grimbyang. Durung sepira wene kowe kumpul karo kakangmu Pandhawa kok dadi iso bribah. Wis saiki genep tata trasilamu, ger. Iya. Duh, kok dadi luruh banget. Ya mung eleke kok kowe saiki mung meking. Kok dadi pucet raimu ki kowe lara apa piye? Mboten. Hah? Mboten jan mbok yo biyen-biyen karo bapak ki kaya ngono kuwi ora. Aduh. Kok dadi kaya kaget kadaya kawekasan. Sencaki saiki ora kaya biyen. Aduh, aluse ora jamak-jamak. Ngurmati karo bapakmu aku ya, Ger. Nggih. Sampun benten kalian rumiyin. Ayo, biyen duwe dhuwit kok. Nek lara secuk tak nambani aja kuwatir. Angger kowe karo aku bekti, karo aku tansah sungkem, tenan besok tak dadekke muridku sing angka 3. Sing nomor 1 Kakangmu Werkudara, nomor 2 Kakangmu Janaka, nomor 3 kowe ya. Iya, aja sumelang. Aja ingangi. Sok bojomu tak gunakne. Ya, dadi satriya ki sing tameng dada, jiwa satriya ngono. Nggih. Pangestunipun penemban ing kula semenak tenan besok dadi muridku antarane kowe Kakangmu Werkudara, Janaka terus kumpul esuk ka 5. Sesuk gawe grup Cakra Kawedar New. Matur suwun ya. Badhe pinanggih kalian Koko Prabu. Lah kok dadi kowe nang kene kok kakangmu ora ana? Kula piyambak nggih tuwuh raos pitaken. Estripun kula menika nggih ngupadi kendranipun Koko Prabu. Oh, ora ngono to. Ya murca. Nggih, Bu Bilih, narak tenan to. Monggo saiki usume do lunga tanpa do pamit. Sing pamit ra entuk lunga. Ngene jane. Jane aku butuh ketemu karo kakangmu ya, Ngger.
Merga panjen lungane Saraja Kesuma iki mengko nek nganti ora ketemu ora ana sing nyambung sejarah Ngastina. Cuntel lakone para sedulur-sedulurmu Kurawa. Merga kaesuk calon ratu tenan. 2024 iki kae dadi ratu. Mulane nganti kebablasan Saraja Kesuma ilang cilaka tenan. Aku mung arep ngampil pusaka kaca paisan. Merga kaca paisan kagungane rakamu kuwi iso kanggo nonton swasana sing wis dumadi lan durung dumadi ngono. Nggih, malah kepasang yoga. Estripun sampun radi sak wentawis Koko Prabu menika nitipaken pusaka kaca paisan kalian kula panjenengan. Hah? Dititipe kowe? Nggih. Tenane. Saestu ben. Saiki ngene wae. Mbok menawa iki kena kanggo gawe kesempatan junjung nasibmu. Ya, kowe wingi rikala melu kakangmu, uripmu rada ngrekoso, mbok menawa senajan to diparingi ning ya mung pas-pasan. Ning merga saiki kowe mandiring pribadi iso nyekel dhewe, ha iki iso digunakake supaya bisa mumbul rezekimu. Matur sing narak ngono. Tak sili. Kowe rasah dadak werna-werna, ulungna mengko nek arep njaluk apa tak turuti. Nggih. Badhe kula aturaken. Nanging saestu nyuwun pangapunten badhe nyuwun ila-ila srana pitumbasan. Narak tenan ta? Duit mesti. Nek mung perkara duit ku aja tenan. Rasah gelo tenan aku ki pendhitane Ratu Sugih. Rakamu anak Prabu Duryudana ki tenan beres kowe njaluk arep pirang yuta nggo ndadekke pawon apa material sanes menika panjenengan sanes menika yo pitukane kudu nganggo apa badhe matur. Boten perlu paduka penemban maringi wujudipun bondo donya. Nanging mugi keparenga paring seserpan dhateng kula. Oh, ngelmu. Nggih. Nah, nek mung bab ngelmu tenan wis tenan wis. Tak nehi kowe butuh ngelmu apa? Tak ngoten. Kowe saiki matura, banjur kowe butuh ngelmu apa? Apa carane golek banyu Perwita Sari kaya kakangmu? Tak nehi. Isih duwe 2 liter aku. Tak nehke kowe nek pancen kowe pinter ngulungke kaca paisan. Menawi kula matur wonten mriki kok saru dinula menika papan Narendra Siniwaka. Mbok bilih kepareng kula badhe matur sak jawining pisowanan. Oh, ning jaba kana? Nggih, Panjenengan. Nah, ora apa-apa. Ya wis aku tak kandha karo kakangmu. Nggih. Anak Prabu, kula penemban. Kula badhe nyuwun pamit kang rumiyin minangkani pamutaipun Kang Rayi pun Setyaki anggenipun badhe nyuwun seserpan dhateng pun Bapak. Kula sumanggaken boten langkung namung ndherekaken kaluhuran tindak paduka penemban. Aja suwe-suwe ya, Gen. Jare Ratu Ngamarta ki ora tau goroh. Jare kondang ratu sing jujur. Nek jebul gelem ngapusi wong.
Sopo Dimas? Ayo kowe. To karo pun Kakang kok yuk kandha ngono. Pun Kakang ngapusi sing kepiye kok lah kok dadi kowe ndak wento aku ngapusi wong. Wong genah Kresna Kakang kono kene. Kole kandha ora ana kene, apa ora kuwi jeneng ngapusi? Lho pun Kakang rak ya kandha apa anane wong aku kandha paman wekdal menika Koko Prabu mboten wonten lenggah ing Stinggil Binaturata. Mongko nyatane paman Durna nang kene Koko Prabu rak lenggah ana pengkeran to. Ora ning Stinggil Binaturata kok ngono kok ngapusi. Goblok. Ampuh. Sing cetha kowe gawe adan sencaki mung bakal mulasara karo Durna bapakku arep nganggo tembung sing kepiye cetha yen iki mengkono kedadian Durna dipolo karo sencaki kowe gelem leren apa ora angger kowe nganti ngepek singgul Durna bapakku itak-itak dhewe. Ingkang rawuh sinten Yayi? Boten wonten sanes kejawi namung penemban Durna Koko Prabu. Purwakanipun badhe pinanggih kaliyan Koko Prabu Bathara Kresna. Badhe nyuwun ngambil pusaka Ndarawati kaca paesan. Miturut pangendikanipun penemban Durna dal sak mangke negari Ngastra ugi nampi cobining Jawata. Karana Saraja Kusuma uncat saking ngembanan Koko Prabu nanging menika wau dipun panggi kaliyan Keng Rayi pun Setyaki usana sami medal njawi ing pengaken Setyaki badhe nderek patra pilasa kaliyan penemban Durna mekaten Koko Prabu adal nyanyi senajan to upami wonten kedadosan Saraja Kusuma ugi murca saking ngembanan nanging kula mboten badhe singlar saking raos bilih Paman Durna menika lampahing telik sandipaya semedya badhe njulung tungkul dhateng para kadang Pandhawa sampun kajengipun dipun rampungaken kaliyan kadang kula Dimas Setyaki namung kemawon menika kadang kula Dimas Werkudara kados mboten narimaken upami to menika ngantos wonten kedadosan Paman Durna klenta-klentu kaliyan Dimas Setyaki Koko Prabu. Sampun. Malah dasak mangke mboten wonten awonipun tuwulipun Kakang sumedya badhe angrangkul dhateng kadang kula Dimas Arjuna tuwin kadang kula Dimas Werkudara. Mrepeki wana Minangsraya mbok bilih menika wau. Wangsiting Jawata ing itu manduk dhateng pusaka kaca paesan saged minangka sarana babaring lelampahan. Kun kasinggihan Koko Prabu mboten wonten awonipun ingkang rayi namung borong dhateng Koko Prabu Ndarawati namung kemawon
Ampun ngantos pun kedadosan upami to menika mangke Dimas Tyaki klintak-klintu kaliyan Paman Durna. Wonten raja pejah. Mboten wonten namanipun kadang kula Dimas Sediwa menapa Dimas Nekula supados bidhalaken sedaya para putra-putra lan para sentana. Supados ngawat-awati wewengkon Ngendraprasta Yayi. Dimas Diwa nyadung dawuh Kaka Prabu prayoga metu njaba budal kabeh para putra lan sentana supaya banjur ngawat-awati marang kadangmu Dimas Tyaki lan panjenenganipun Bandurna aja nganti ana kedadian sing anyalawadi. Nulisaken dawuh timbalan paduka. Kepareng nyuwun pamit siaga tata-tata sing ati-ati aja kaya bocah wingi sore Yayi. Kakang Andakawana nyadung dawuh sinuwun. Wis borong bodoling piswanan sakwentara jeneng ingsun kundur ngedaton. Prastawa timbalan paduka kepareng nyuwun pamit siaga tata-tata bidhalaken para wadyabala sing ati-ati aja kaya bocah iki. Paripurna saking nata sigra kundur ngedaton. Jelek sanging piswanan giar beksa kething Prabiyada. Kocapa bodoling para wadyabala yen to kacandra kawistara mbalabak yen dinulu.
Anggana gawe gelar makutha majuru cungkung Sinekeking wenten jroning kedaton ing wenten jawining pisowanan Raden Sadiwa ngawe para putra-putra Pandhawa kumlawining asta pindha kumlebeting dwaja kagiat kang samya andulu nganti ilang suba sitaning satriya ento kacandra pating gedandap kaya maling golek dalan micil sangking stinggil ngawis agung prawadya bala tinul sangking puncaking arga nyadung dawuh paman aku arep nusung werta mak cilik wis gek paring pengendikan iki mengko Kakang Gatotkaca Kakang Antarja ndak rada kagol pikire mergo wis rada sawentara tunggu ana jabaning pisowanan le padha lenggah ana pepanggihan sing dirembug apa ketoke kemo tak sawang ana Kresna barang. Oh iya. Gatotkaca Antarja lan anakku Antasena, kula paman. Anu apa? Tak kandhani. Ana pepanggihan sing dirembug para pepundhenmu ora ana loro ganep telu ya sak juga. Murcane sedulurmu si Abimanyu. Iya. Ewa semono. Koko Prabu Bathara Kresna kang ingkur kudu disuni dedamar. Nanging Pandharawati uga kaya gedine nampa cobaning Jawata. Amarga Sambaya murca saka negara Ndarawati. Oh, arak ngono. Dadi Kakang Sambaya lunga tanpa taliwor. Iya. Ewa semono. Durung nganti rampung nggih padha pengendikan Pendhita Durna teka. Bakal nyuwun ngampil kaca paesan sing miturut kandhane Pendhita Durna jare Saraja Kusuma ya onya saka ngembanan. Kowe dadi kok malah bareng-bareng. Nanging gandeng ana lalakon kang kaya mengkono mau dianggep yen to Durna iku dom sumurping banyu bisa kelakon mung bakal julung tungkul. Marang pusaka Ndarawati Koko Prabu ora manggi karo Penemban Durna sing nemoni Paman Mustyaki. Wis ora bakal samar watak pamanmu
iki mengko mesti padha gawe pasulayan. Kurang bejo nganakake peperangan mekaten paman. Iya. Lah wektu kalunggan iki aku supaya ngandani kowe lan aku bakal ngerti gandeng ana kedadian wong atuamu Kang Mas Werkudara kok kaya ora narimakake. Durna ditemoni karo Dimas Setyaki. Malah ing kono kawijining lisan yen ngantira kedadian Durna di Pulau Sora Sencaki malah tak idak-idak dhewe. Lah saiki kowe wong telu arep melu sapa? Apa arep melu bapakmu Kang Mas Werkudara apa sabiyantu karo aku? Kersanipun paman, yen to sabiyantu karo aku manunggal karo pamanmu Setyaki, yen to Durna iki mengko ora kena diprema malah becik di Pulau Sora. Merga manut pengendikane Koko Prabu iku dom surping banyu trah satru. Ora ngaten. Yen nderek Rama, yen kowe melu bapakmu Kang Mas Werkudara, ora perlu sabiyantu karo aku, ora perlu sabiyantu karo pamanmu Setyaki, ora perlu mulasara karo Durna, iki mengko calone bocah telu mungsuhe Sedewa. Wis, arep melu bapakmu apa melu aku? Yen melu aku Durna dibalekke. Aja nganti ngucap ngrasani kaca pesan. Ning ora urung ki mengko kowe wong telu ya kudu wani karo Kang Mas Werkudara wong atuamu. Ning yen kowe melu karo wong atuamu ora perlu bantu paman Setyaki ning musuhmu Sedewa. Aduh. Maradi bingung. Yen Kang Mas Antarja prayogi nderek sinten? Wah, aku ya rada mumet kuwi. Nek nderek paman wani karo bapak, nek nderek bapak kudu wani karo paman Sedewa. Nek Dimas Antasena prayogane melu sapa? Nek aku ya kari gumantung le do nyambut gawe karep golek apa ora. Nek arep golek ngelmu melu iki, mergo iki kedung-kedunge ngelmu, wong pinter ngono, ning ora ana duwite. Ning nek kepengin do arep oleh duit melu bapak, mesti oleh duit. Dasare. Lah mergo ngiloni Durna kae iki sak-sakane tenan. Duite akeh. Ya nek iso ki sing laras. Nek laras melu bawuk. Kepenak tur tenan turu dopai kok. Malah sing ora-ora. Ngene wae, nek nggugu aku tenan arep ora ana duwite melu iki. Awake dhewe iki ala dikaya ngapa satriya ngono to, kudu aja duwe pakarti sing nista. Durna cetha. Arep kepiye wae ke trah mungsuh. Gek mongko pengaruhi Durna ki ora apik. Sing gebangeten ki bapakne awake dhewe ora kok jeneng ngunekke wong tuwa ora nyamah karo kalenggane bapak ora. Ning kae iki sok mung nggugu karo karepe dhewe. Angger sing dipercaya wis kuwi dantepi. Ning terkadang lakon kaya mengkono kuwi ya ana bejane kaya dene Bapak Werkudara. Wis saiki ngene wae melu iki. Perkara awake dhewe kleru karo wong tuwa ora apa-apa. Mergo iki mengko awake dhewe nyambut gawe ning migunani tumrap wong akeh ngono lho. Wong sak negara, Boyo Dimas. Paman kula nderek Paman Sedewa. Melu aku. Iki kula nderek Paman Sedewa. Yen do melu aku, ayo ditututi pamanmu. Le rembugan karo Durna piye? Yen Durna kula diprema wis ben bali ora apa-apa. Ning yen berguguk nguta waton. Bangga disembadani budi dirampungi. Wah ngaten. Wis kek anu tata-tata. Wis pokoke iki mengko yen ana apa-apa awake dhewe kudu tanggung jawab ana ora trimane Bapak Werkudara wong telu awake dhewe kudu tanggung jawab temandang. Oh iya. Nyuwun pamit menapa paman. Badhe nyaketi Paman Setyaki sing ati-ati kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kowe bocah wis.
katon lumajaring latri cinandak risang tresna jumena kapisanan Setyaki apa Pendhita Durna lho kok dadi malik kowe wong mau luruh sopan santun karo bapak kok saiki yo ngoko ora ana kon aku ngajeni karo Pendhita Durna kuwi tata batin aku ngajeni karo sing padha katemben siniwaka kono papaning ratu lenggah papane trah kesuma lagi padha lenggah aku kudu nganggo tata trapsila bareng ana kene papan bebas nganggo tata trapsila kena ora kena nek perlu jotosan lho kok dadi kaya ngono kowe mau kandha jare pitukane kaca paesan kowe arep njaluk seserpan njaluk ngelmu kowe arep njaluk ngelmu apa kondha mengko tak wenehi terus kaca paesan ulungna karo aku oh iya aku tak takon apa tegese tangan tak gegem Durna oh aku jero gegeman tangan jentik 5 atau jempol jentik kuwi yen diwaca tanjeke jero banget mergo kuwi kebdating Panembah Jati 5 perkara Panembah Jati siji kuwi panembah marang Sing Maha Kuwasa ya ta mergo jagat sak isine kuwi sing nyipta ya Sing Maha Kuwasa mula kuwi kudu disembah ngono yuk sing angka 2 kuwi panembah karo jejere wong tuwa ala dikaya ngapa wong tuwa ki sing ngukir jiwa ragane awake dhewe mula ora ana sing angka 3 sedulur tuwa mergo kuwi sesuk calon dadi gantine wong tuwa nek wis wong tuwa ora ana nang kono kuwi sing kaping 4 panembah marang jejering guru nang apa guru kok dadak disembah dibekteni mergo guru kuwi sing gawe pepadang sing babar kepinteran di panjangka kaya ngapa tanpa ngelmu iso kelakon kesasar dalane kuwi sing angka 4 sing angka 5 kuwi panembah marang jejering ratu kenangane apa disembah mergo ratu kuwi sing nata uripe awake dhewe dong donya ngono tanpa ana ratu menungsa uripe mesti kaya sapu ilang suwe kuwi jumbuing tangan digegem iya apa ora lho anek kowe apa coba monggo yen cara aku tegese tangan tak gegem ki Durna kuat nampani tanganku apa ora yen kuat nampani tanganku gawanen kaca paesan ning yen ora kuat tak jiotos aja ngocap ngrasani kaca paesan manyar asu tenan ya kowe tenan arep ditutup-tutup kaya ngapa panjen bosok lelakonmu ya kowe aja nganggep dumeh aku wis tuwa tenan senajan tuwa ning tenan taun wingi karo saiki beda kekuatane Durna saya wuwuh nom kowe tuwa Durna kowe kuat nampani daya kemanjenku meguru karo kowe aku menyo damu gagang pecah diasmu
Wah. Antasena ki dian.